Wes le, ki sidane ditemeni nyandi? Tanggal tujuan awal to, Bos. Yo yo to, Ndut. Awak wae nyetelne iki. Nang pantai. Hooh, arep motel sikil kuwe. Uang tua iso bukan macal bisa tekan pantai lo. Beh, maksudnya pantai pijat gini Mbak Yul kidul kono lo, Mak Di. Beh, kuwi jenenge panti pijet deng gendeng kok iso pantai kuwi lo. Penggawean kuwi yo rono. Kadang nginep rono barang. Eh, Le. Cewek momen ini semok semok. Tukang beca kok ya bentuk ngondol barang. Kok ya ini lo. Ya ya, lebih atur.